Koncoku pembalap pemuda berbadan gelap iso ngatasi ra. Halo teman, yo. Koncomu pembalap pemuda berbadan gelap. Ngono kuwi yo pangga iso ngatasi, tapi yo duduk rai tok. Yo duduk kurme wajah iya tok sing diopeni ngono kuwi. Tapi ki yo body care. Yo body care ya to. Ketang lho sempake sapa gini mata nek ndek sempak kok ora karuan jane. Body care. Nggih apa Mbak? Gawe iki lho. Dye lotion dari Ken Beauty. Dye lotion iki lek ning ndi-ndi gawe hand body. Yo, hand body. Yo. Body lotion. Yo iki body lotion. Dye lotion dari Ken Beauty. Gak kurmek digawe lanang wedok, gak kurmek lanang wedok. Gak digawe wong wedok tok, cewek-cewek tok, tapi yo cowok-cowok yo. Gak kurmek digawe bolongan tok, tapi yo batangan. Iki lho, iki oleh gawe iki lho. Dari Ken Beauty, menjaga kulitmu, mencerahkan kulitmu, menjaga kulitmu dari sinar matahari. Mergo wis enek UV protekton ya to, UV protekton. Wis meh-meh ana sunblock ngono kuwi lho lah. Nah tuku regane murah. Piro Mbak? Tilik ana ning kene ndang sak ana rasa lah maneh ya. Weke Ken Beauty enek UV protekton, dye lotion ya. Ning kene rasa lah maneh nang tuku. Halo teman.